Giatku dina iki lur, nandur pari lur, latihan nandur pari iki aku. Iki. Lah iki Pak Ji sing garis-garisi iki. Pak Ji garis-garisi. Kebanjiran lur. Semalaman banjir. Mari golek, mari nandur pari. Terus golek jamur. Iki nandur pari karo golek rejeki. Iki lho rezekine golek jamur, iki jenenge jamur dami. Iki. Lah iki sing ngerai iki jenenge Pak Ji sing lurone. Sing lurone jamur pari iki jenenge Pak Ji. Iki. Nah, ngono kuwi lur jamure. Jamure ning pari ning apa ki jenenge? Apa dami ngene iki lur. Nah, kari cupuke lur. Ngono kuwi lur jamure lur. Iki apa Pak Ji? Iki jamur. Ya. Iki dua apa tapiane Pak Ji ya? Gedhonge ilang. Gedhonge wis ilang. Kaget aku. Lah kae. Juga Pak Ji. Betul. Kasep. Waya diinget ngerah. Iya. Kang dino lha iki. Rong dino ketuaan. Iki ketuaan iki. Nggih. Apa Pak Ji? Kodhok ijo. Tapi aku gila kok Pak Ji kodhok ijo. Dakne tuku iwak to, iwak kali. Terus anak kodhok ijone, terus aku gila. Ngono kok lur jamure lur dalan to. Lah. Kasep lur. Jamure ngono kuwi lur. Lah.